lambanganipun yang Resi Agastyar kan wonten. Enten ceritanipun kala rumiyin yang Resi Wiyasa menika muksanipun wonten Candi Saptarga. Mulane wonten mriki kita paringi palinggihan nggih pelinggane yang Resi Wiyasa, nggih yang Resi Agastyar, nggih para begawan, para resi, para wiku pandita Brahmana Tanah Jawi sedaya kita asun malinggih wonten Candi Para Suci. Lek kita mastani Candi Guru ngoten nggih. Terus kaping ingkang candi besar induk niku. Ingkang candi induk menika wonten tengahipun wonten candi induk menika wonten Linggayoni nggih. Linggayoni menurut Hindu menika Purusa Pradana. Lah menurut yang Jawi ibu bumi bapa kuasa manunggal dados setunggal nggih menika Sang Hyang Tunggal. Mekaten wonten nglebetipun wonten enten tiga sipating Gusti nggih menika pencipta, pemelihara lan pelebur nggih menika Brahma, Wisnu, Siwa. Mekaten dados wonten candi agung menika alat kita interaksi dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Om Swastiastu, Rahayu, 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 Salam Budaya. Hari ini kita berkunjung di Pura Sapto yang berada di Desa Main, Tulungrejo ya, Tulungrejo, Sumbergondo. Masa enggak paham toh, Mau? Masa tak ndak paham toh? Masa ora ngono lho. Oh iya. Karena aku mang jaluk sindik tengah. Aku seru. Leluhur kita ada di sini. Bahkan dari terah saya ada yang di sini. Gitu loh. Cara sing ini ki mau mriki. Kawula Cakrabilawa sang pembuat jogo terbesar di dunia numerti sinten kang malinggih dateng pura ingkang sebelah selatan apa selatan selatan nggih iku sinten Pak nggih niki kawula aturne bahwa ingkang candi menika ingkang candi sebelah kidul gitu, selatan menika nika pelinggianing para begawan, para resi, para wiku pandito brahmana leluhur kita wonten nggih. Dados wonten niku pralambanganipun yang Resi Agastyar kan wonten. Enten ceritanipun kala rumiyin yang Resi Wiyasa menika muksanipun wonten Candi Saptarga. Mulane wonten mriki kita paringi palinggihan nggih pelinggane yang Resi Wiyasa, nggih yang Resi Agastya, nggih para begawan, para resi, para wiku pandita Brahmana Tanah Jawi sedaya kita asun malinggih wonten Candi Para Suci. Lek kita mastani Candi Guru ngoten nggih. Terus kaping ingkang candi besar induk niku. Ingkang candi induk menika wonten tengahipun wonten candi induk menika wonten Linggayoni nggih. Linggayoni menurut Hindu menika Purusa Pradana. Lah menurut yang Jawi ibu bumi bapa kuasa manunggal dados setunggal nggih menika Sang Hyang Tunggal. Mekaten wonten nglebetipun wonten enten tiga sipating Gusti nggih menika pencipta, pemelihara lan pelebur nggih menika Brahma, Wisnu, Siwa. Mekaten dados wonten candi agung menika alat kita interaksi dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mekaten terus ingkang paling
paling gian sing sak menika menika paling gianipun kalau wonten mriki kita ngastani menika candi ibu. Amargi ingkang malenggah malinggih wonten mriki kawastan utawi kita mastan menapa namekaken nggih menika Ibu Sri Lestari. Amarga Ibu Sri Lestari menika tiyang Jawa nggih sampun memahami Ibu Sri menika ibu panguripan. Lah mulane kita kedah malinggihaken napa nggih istene daya, daya kekuatanipun Ibu Sri utawi lek wong menungsa sukmanipun. Nah nika nggih kita tiyang Jawi kersane matur suwun dumateng Ibu Sri amargi tanpa Ibu Sri kita boten saged napa-napa kan ngaten. Amargi Dewi Sri niku lambang kesuburan. Nah, kesuburan pangan. Nah, jadi beras. Ketika pangan itu melimpah akhirnya masyarakat bahagia, senang, yeah. Bisa bahagia, senang, makmur kan juga berkat Ibu Sri. Makanya kami apa enggak salah lah kami melinggihkan beliau untuk sebagai kami puja beliau, kami baktiin beliau begitu loh agar kasih beliau selalu mengalir kepada sedaya titah ingkang gesang wonten bumi Jawa. Nggih Nusantara, nggih jagat sak isine ngaten lho nggih. Menika candi ibu malih. Ngaten menika candi sebelahe. Nah, ingkang candi sebelahe candi alit menika lek ngarani kita menika sakjane candi yoni atau candi kawitan. Amargi candi Sabto Harga Sido Langgeng riyen tasik tanah roto mboten nenten napa-napa diroto kalian dibekawite nggih diroto kalian mriki dipanggihaken lah watu sing mboten saged diubah mboten saged sinten sing ngubah kesakitan kulung-kulung apa wis pokoke pun batu niko mboten saged dinapak-napakaken lan akhiripun batu menika kita sakralaken. Nah, setelah kita kesini ternyata di sana adalah pintu untuk para leluhur semua. Makanya semua leluhur itu kami meyakini semua leluhur saudara-saudara kula, kanca-kanca kabeh sing kaundang kemriki menika leluhur sedaya pasti wonten desa. Amargi ngaten enten dawuh, sapa sejatine kang ora aku sing nyeluk duduk karepe ananging karepku. Lah menika iki kula yakinaken kados wau panjenengan Ki sinten Ki Cokro Bilawa. Ki Cokro Bilawa matur leluhur kula di sini mboten klentu. Mboten klentu. Amargi lek mboten enten gandenganipun mboten bakal dadi mriki. Nggih wonten mriku. Nggih lek sing mriki kan sedaya sampun ngertosi. Asing setunggal menika Danyang Agung Tanah Jawi yang pikulun yang ismaya jati. Nggih. Matur suwun. Kanca-kanca ulasan saking Pak Mangku bagus dan kami sebagai putra putri leluhur Jawa menjunjung tinggi adat budi pekerti supaya Nusantara tetap jaya. Jaya. Terima kasih. Matur suwun. Rahayu. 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 Satung, Rahayu. Rahayu. Check this out.